أستغفر الله رب برايا، أستغفر الله من الخطايا، ربي سيدني علما نافعا ووافقني عملا صليحا. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع شأني ودرجي، أطفى تهيجي روت العالمي، يا أوهي للجود والكرمي، يا أوهي للجود والكرمي، ناويتي إنسون مرسي إيران كلاوان موجي lan kenikmatan rino ini tanpa pitungan, rino ini tanpa pitungan, upolo konco yo wanita ojo mongati syariat loko kur pintar dongeng nulis lan moco tembe murine bakal sangsoro tembemburine bakal sangsoro akeh kang apal Quran hadise senang ngafirke marang liyane kafire dewe gak digateke yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale gampang kapujuk nafsu angkoro eng papaese kepiare donya iri lan meri sukie tonggo mulo matine peteng lan nisto mulo matine peteng lan nisto ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji saprana tane gongan daleke iman tauhite ba
aku sesangu mulyo matine baku sesangu mulyo matine kang aran soleh bagus atine korono mapan sari ilmu ne aku torekot lan marifate uko hakekot manjing rasane uko kekot panjing rasane Al-Quran kodim wahyu minulyo tanpa tinules iso diwaca iku ejengan kuru waskito den tancep ake ing jero dodo den tancep ake ing jero dodo kumantel ati lan pikiran merasa ing badan kabenjeran mukjizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manji dalan manjinge iman kelawan Allah kang maha suci kutu rangkulan rinolan mengi ditirakati doi zikir lan sulut jongan tilali zikir lan sulut jongan tilali uripe ayem rumongso dunungi rasa tanda yang iman sabar nerimus natian pas-pasan kabeh tinak dir saking pengeran kabetinak del saking pengiran kelawan konco dulur lan tonggo kang podo rukun aja daksiyo iku sunae Rasul kamu